are in the skull crack. Oh,
larapan glareng pantong kinaryo bundo sabdo Thank you.
kang rinipto merupu jonglo minungo wujudan yang cipto oroslat karsan manungso kang sinebut ringgit yo sinebut wayang yo sinebut ringgit mengku suruh sama tegus gambar piring kang denangkit umur dan lan sesumbingan kang endah lane dilu bila sinebut wayang sama tembung wayang kan yang kesang ya begambaran yang ngawrib bila wayang kini itu merik prabuja ngawiwit maku doloyo pengajap bisa awet tempat tulodo uribi manung sokang kesang poti matio poto sepatus angudio tu minta kangutomo anjing kira kan tu minta duru angkoro moro kamar makrup dan himun karim pengajap labu tobudo ya wayang bisa awet tuntunan kang noto satu atur bisungsung alan halmayu ayu neng bahan no Narito sedalem wangi namung jarosaken tata gelaring negari Pancawati ya negari Ayudya dasanegara kang winastang kemari pahkara tata tertutur harjo awit sadaya kula kaprabawane kang amengku Kuro Prabon negari Pancawati lah punika jejuluk Sang Prabu Bathara Rama ya Sang Arbowo nujungari sepati manis sama temnya semua tempat janik pasti makan genar pengsang yang poro nayo kopro jumewah pirang di negori kang pepekan dirham labar sasat sirno sipati manung sosang Prabu Rama Wijaya itu irongnya semua tempat janik pasti makan lirban Toro Wisnu kang angin juwanta dan ayam sang yaneng poro widodari kah yangan kebab biar juworo woyo tijaneng lirin daru jejantungan sasat pateng kemerlap pateng kelop payur woyo tijaneng sang noto durung ya suwateng pasiwakan jeningkan lenggah caket kelawan kesang atolah puniku ingkang rayipun merdopo ya lesmono dewa dasar sinatra luruh pasemone angelenggaya anda pasor mering sesomo kader perdiyo nopate seru griwo ya sesuling sang noteng babakan tempat pusaraning poro nayo koprojo ingin wujud wadyo bolo prabuso ya wadyo bolo meri dini ngalang iswaniro pun aniro kan anggoto mawono wadyo bolo yang pateng jepitin tintrim boter-boter ikan guneman babar pisang kawet ajri saking pangari babaniro sang loko ayam piagung binadoro turwan diniro yaitu bawa kusus di diam turwan
wong anggelar pabukan yang cari toko binarung suarane rong kepiara ora kanonton kawan guyub beng proparatonggo Milo sedaya guyub rukun boten wonten
ingkang memungsuan sarto tukar padu babar bisa dusun pundhen kula sang Prabu Bathara syukur sekedhi jumurung mula adoh sunawi cedhak sun raketna tak kira jeneng sira wis mangerteni bab wigati ning pasewakan ning nuju ari sajuga iki to slugriwa padalah jambung-jambung wadalem dereng mangerto sidhuk-sidhuk menapa darunanipun anibalipun slugriwa ketingalipun wonten bab ingkang langkung wigatos boking kawadharingan kathah kula tenggal panis sabda pangandika dalepun slugriwa sepedhaning kelingan kentarno kang nglungaken jonggo duh lur ya to slugriwa yen to jeneng sira durung tanggap ing sasmita tak kira yen to jeneng sira bisa maca kanthi cetha truwala apa kang dadi sungkawaning ingsun ora ana ya mung kejaba mindraning garwaning ingsun para ayu sinta senajan to ing rimo kelawan wengi bisa mesem guyu paribasane ning jroning ati praseset kaya sindal mayang jalaran iki amung garwane ingsun para ayu sinta kang isih durung ana astane ingsun durung bali ana ing tenging praja pancawati denda pengono sugriwa adalah dipun antos bewala titi mangsa tambu badhe wangsul pun den rosak Prabu Bathara Rama kang kondisih duh sugriwa uruhana ora ana kang tak tagih sejati ning wektu palenggane iki ya kesanggupanmu nalika semono garwane ingsun para ayu sinta ujaring manuk jentayu ya garuda jentayu ingon-ingon ingsun kang denajar kelawan maling utawa durat moko maling aguna kang nidra Dewi Sinta nganti pedhot swiwine kiwa lan tengen pepes sukulan sikile kiwa lan tengen sadurunge nemai wah Ayopati kanthi pelak lan sekarang kanan ing si Garuda Sentayu tinggal lekas yen to garwane ingsun Wara Ayu Sinta iki den didra lawan Prabu Dasadasa negarane ngalem-ngalem keng bareng lawan anggene matur kanthi pelak jalaranku sekarang nemai wah kaya pati si Garuda Sentayu duh sugriwa nalika semono ra kono pawongan kang sanggup mungguh ngandoleki mendraning garwane ingsun para ayu sinta kang jenidra Prabu Dasadasa kang dumunung ning negara ngaleng-aleng iki amung jeneng sira sugriwa tak tagih kaya ngopo kesanggupanmu tak ranti kaya dening enteni sineming pau gabus kemambanging watu itu mung sanggup kandhek ing lambetok ora ana wujuding babar pisan keporo genong mus kang dadi aturmu mencela-mencela esuk tempe sore deli kang dadi aturmu sanggup angupadi garwane ingsun para ayu sinten ning nyatani ora ana wujuding babar pisan lantai iki pangapunten saged luhun adal boten mangertosi papat padunungane penegari kaleng-kaleng ingkang kawengkoni Prabu Dasadasa ing pangapunten saged jinun nyuwun sepura rakyat gampang ning jeneng wis tau sanggup apa ora eling duk nalika jeneng sira den hukum kelawan kakangira Subalinata duwe ngene den cepetno nang wit kamal kelawan sedulurmu tuwa si Subali temah pirang-pirang sasi jeneng sira kecepet piting kamal nalika semono pendhirengan ingsun kelawan adiku si Merdopo lagi mbebedhak ana ing wana Dirgaya leren ana sak ngesore wit kamal
Ewa semono kaget rasane batinku bareng ana banyu kang tumetes ana pundhakku sisih tengen lho dibanding ora grimis ning ya luh kang tumetes sesambat daluk sih pitulunganku nyuwun tak walasi banjur tak tulung jeneng sira Sugriwa kelawan adiku si Merdopo Merdopo rak ya eling bunuh mangesaken dawuh sawising bisa uwal saka panyepiting wit kamal jeneng sira atur bekti marang ingsun pasrah pejah gesang marang ingsun lan sanggup angupadi garwan ingsun para ayu sinta ning nganti tuju palenggane isih durung ana wewujudaning babar pisan tuh Sugriwa kok setut temen Sugriwa mengkoni negari kaleng-kaleng ini wujud rasa sopil lotus ini adalah pun Sugriwa mereka buat wantun badang ngupati garwo padungi pepunden mula warayu sinto diagung pak samini pun pepunden mula sang prabu bedoro kodus luhun kabet jauh mula negara iya iya jeneng siro dibanding kocok-kocok netramu katitik yang lo jeneng siro ini orang duwiti jiwa satrio babar pisan tuh Sugriwa mengkudisik naliko semono kono bedes kang isih cilik putih ulesing aran si Andilo Kencono yaitu putra saka Dewi Anjani ya Mbak Ayumu dhewe kang sanggup dadi dutaning sun kaya kaya wis ana telung candra lawase ning nyataning mbuh kaya ngopo warta lan kabare kasil lan oren-oleh kayai kardi minangka dutaning sun pinanggih garwaning sun para ayu sinta tuh Sugriwa keporo ya mung keponak amu si Andilo Kencono kang tak rantu rino kelawan bengi lan kairing dikir wirid meminta marang sikap dan maning gusti kang mau agung uga si Andilo dutaning sun ya keponak amu dewe bisa kasil lan bisa pinanggih garwaning sun para ayu sinta beladala ipang putus sangat perkawis kula mboten wantun ning wonten bedhes cilik ungklak anglik putranipun Mbak Ayu kula kanjani watawis Andilo menika lancang ing atasing bedhes isih cilik tur maneh bedhes kuru penteyak penteyek kaya ngkek kurang pantek ewa semanten cuman rokok dados duta pendidikan oh tentu sambut ibu nplok buta wadih negari ngaleng ngaleng ke mereka ujarin kabar mereka negari ngaleng ngaleng ke mereka dumatus saking padio bolo buta wadih kumpulan ke kumpulan buta wadih tontonan ke tontonan buta wadih wayang-wayang buta sindene buta panjai buta sing nontok ke buta sedaya ngaleng ya buta Jalange Buta. Kula kinten Andilo Kencono monggo dipun dongaaken kemawon jembar kubure padhang dalane. Nuwun. Ing atase gedhe sisih mambu bobok lempuy
yang ngedringo bawang mambu babakan seri ewa semantin cuman toko datus juta padu kodoh sinu tempu sampun pecah wadih padianing negari ngaleng-ngaleng keng sinu nengku disek sugriwa olehmu seri ati ingatasing jeneng siro den duto ora wani ono sing wani ntek-ntek ane ngendoni ntek-ntek ane jeneng siro malah ngapes no si anjilo keponakamu dewe duduk sugriwo oleh muelek atimu ingatasing keponakamu dewe sing sanggup wani dadi duta ningsun mesinilah yukun dungakno mesinnya kok dungakno ing babakan keselamatan sarko arancak nganggen jumangkah dadi duta ningsun pungkasan ing jeneng siro malah keporo ndungakno apes marang si anggilo duh si griwo keporo jeneng siro ikilah yo nisto tandolo bebuden mutur maneh anggunmu tansah sanggup gentong umus ora ono wujudan ing babar pisan sugriwo ya toh anjilo sun mepuji muga jeneng sira dadi dutaning sun ngupadi negara ngaleng-ngalengkeng kang den durungi prabu dasa-dasa jeneng sira bisa kasil pinanggih garwaning sun wara ayu sinta anjilo terus sampeyan geni pun timbang apa jono pesaru gegering tam to njogo iya kanca sira sampeyan iya wong kanca sira sepinggir iya kanca saweneh ana bedhes kang bisa tata jalma guneman sak kancane ana sing ora bisa tata jalma bisane mung dolak-dolit sak kancane karo meramere sak kancane nalika semanten minggahing bedes putih memplak gelebyar jumo guyu ati jane lir Banyumas geya tumungkul ngarsane sang Prabu Bathara yo lumiyating saliran ngono you
pun sang Andila Bendana kepara wis lungkap diwasa semono uresing gegeti Arjuna daru jejagongan lan mawa pangor kang linuwe sesampunipun satut renggah dendangu lawan sang mata mungguh iki bedhes pinjir sapa wedi beda lawan kedhek kang padha sedha pasrahan agung negara Pandhawa. Siapa tiro
Sinun, kepunden kula Sang Prabu Bathara Rama. Sadherekipun pangabekti kula mugi kunjuk wonten padha paduka sinuwun. Luh, wis tambuh lan weruh marang ingsun. Sinun, kawula pilih adal menika sejatosipun. Anjila duta paduka duk nalika semanten. Kula kadhawuhan aku padhe teng ing negari Kondirojo ingkang dipun pangkone Sang Prabu Dasamuka kang sakya Indra garwa paduka Gusti Ayu Sinta duh sinuwun pangirmin menika sanes anjira. Yen jeneng sira ngaku Anjila padha karo jeneng sira iki. Kumpi jeneng sira bojo lawan sinuwun Prabu Bathara Rama Anjila keponak aku gak koyo mangkene dapurane goblok. Duduk Anjila Kencana aja ngaku Anjila Kencana. Anjila wau. Anjila palsu hidun. Menika sanes Anjila kula apa? Anjila Kencana menika keponakan kula dhewe bedes penteyak angklek taksih alit tur malih kula priwapal sanget putranipun Mbak Yu kula anjane menika sanes Anjila duta paduka sinuwun menika bedes awu-awu dhateng ngarsa paduka pamripun badhe kepengin antuk ganjaran saking ngarsa paduka nek duduk Anjila aja ngaku Anjila kojo sakseno no iki lak duduk Anjila ya duduk ono duduk tumen sak kancamu iki duduk Anjila saksinipun bedes tembure niki kali bedes wedok teng kiwon niku kali bedes wedok sing taken mriku niki sanes Anjila mengko dhisik Sugriwa sawangen kanthi pratitis madura kang permo yen pancen duduk Anjila aja arep kethok gunung kelakon paman kula Sugriwa mila paduka menika pangling kula iki Anjila keponakan panjenengan putranipun Kanjeng Ibu Dewi Adani paman Sugriwa duduk Anjila goblok wis kono pinggatan kumulo panjenengan nongkon. Kaya pun aneh manja kenong apa usah persis dan men ojo ngaku Anjila yang duduk Anjila menggul disik Sugriwa lungguh disik lungguh aduk belayat Amir Sami wiwit delamaan sipil nganti
pucuk ing rambut kandhek panyawange Sang Prabu Bathara Madupi mulat engang dipunagem Sang Anjira ing kuping sisih tengen wujud anteng-anteng mustika ing jagat ya peparinge Sang Bathara pribadi. Kaget Sang Bathara diangranggul marang Sang Anjira kang marsebo dengan sanipun waduh lah ya kedusan aku Anjira tiba dengan Anjira kang sak lugune sak temene iki Melo boten seronto lajeng
keliwetan ingkang wonten kendhil ingkang agengipun sak jambe kula wau lajeng kula emprok kemawon kula kermus wonten mawon mila kula kenyah-kenyah kula ulu lan kula boten saged mlorot dhateng padaran kula utawi weteng kula ning kepara mandeg wonten pipi kula kiwa lan tengen mila pipi kula niku rada bobol mila dinun nalika semanten kula dipun takeni kelawan sang begawan Kabimara dalah candri pun sapuangin bilih kula menika sejatosipun badhe upadi telenging negari ngalengka diraja dinun saking tresnane sang begawan Kabimara dalah candri pun sepiangin ewa semanten lajeng manunggal lan nyawiji lawan pun kandila kedono tuh dinun pengguna dadi nambahi kasantosanmu duri mangsa kendhawuh bajuna laku tumuju marang negara kalengka duri nggih dinun lajeng bajutaken lampah ewa semanten tuh dinun anggen kula mencolot kebat kaya dening kilat kesit kaya dening tatit jalaran sang begawan Kabimara dalah candri pun sabuangen sampun manunggal lan nyawiji kelawan anjilo kedono mila kula mencolot ngelangkai bengawan silubang godoh hidun boten nyono lan boten ngira bilih ali-ali kang kula gegem peparing paduka kangge tondo dhateng Prabu Parayu Sinta Gusti kula Parayu Sinta dawah retah wonten madyaning bengawan Siluganggo sinu luh lak ya ilang ali-ali Setyo Ampel boten mangkir piyen cariyosipun mekaten wonten lawan dalu kula anggetune bab ali-ali Setyo Ampel ingkang dawah wonten ing bengawan Kusono kula dipun prepeki kalian salah sawijining Brahmana ingkang waspa sang begawan Gangga Dewa. Sang begawan Gangga Dewa menika sanggup anemokaken ali-ali Setyo Ampel ning wonten pitukon lan saratipun sarating apa kandila isaratipun menawi kula sagah kabundhut mantu luh la kok ya oleh nyeleneh banget banjur jeneng sira nggih kula saguh mawon lajeng kula dipun tempokaken kelawan anakipun ing awasta pun Dewi Gonggawati arek rada lumayan ya gelungan nggih bunder sinden-sinden kumpul ke beluk lampu ini ke belenger bo'ah banjur nak yo gak sido menyang negara ngalengkong di ronjo panggil mihin di sido di luar tapi gimana dek riye nanti ku nopo kumpan mampir ini ku bau nopo mampu lo juga konek gak kumpan mampir ngopi segala go pemani panjang kembel gak mandek nang warung randu warung sor keres sapa manis kudek wedang arek rambut jagung abang mengilat duh dinun banjur kaya ngopo kasinggihan kalampan kula jejodohan kelakon Dewi Gonggawati lajeng Dewi Gonggawati anggar bini mbobot mriki wong jenenge lanang kali wedok awur niku ndak napa nggih dangu-dangu tambah suwe ya sing wedok ya ana isine kene kene mila sinuwun boboting garwa kula pun Dewi Gonggawati yen to lanang wenono tenger Bambang Trigongga kekas kula yen to wadon kula mboten nderek-nderek banjur nerusno laku kula nyuwun pamit nerusaken lampah lajeng ing pakwasaning Gusti kang karo jagat kula pinanggih kawan pun Dewi Trijodo. Trijodo iku sapa? Keponakanipun Prabu Dasamuka, putranipun Raden Gunawan Puntoibisana. Banjur dikeparengna lumebu manggil miyih.
niku sing jaga keputren milos daya buta-buta niku. Pun boten semerap dalaran kelawan Dewi Trijatha kula menika dipun paringi dalan liwat buritan. Dalan niku namung sedhep sak tiyak mboten mawon. Sedhep sak tiyak mawon miring bisa. Ning kula saken lumebet nggih dalaran kula menika kalih Dewi Trijatha nalika semanten pun lembur ngeten. Mula kalian Dewi Trijatha kula dipun paring mergi pinanggih Dewi Sinta lajeng kula angaturaken ali ali sedya ampal lajeng kula dipun urupi Bokor Kencana Kunjuk karso paduka sinuhun kaya ngapa ndi Bokor Kencana ning Enggilo duri menika Bokor Kencana ingsun. Oh,
pangapunten ingkang tanpa upami nggih nek kula cuman nopo sowan kula sekang sopaduka sinuwun lan bekti kula mugi kunjuk sinuwun. Oh jeneng sira iki aran kula pun gunawan punto ing bisana iki kadinipun sang Prabu Rahwana Raja sinuwun. Lah kok ora bisa nyamang padange jagat semono sikilmu pepes kiwa lan tengen. Oh sinuwun. Nalika semanten nggih pamantuan panggen kula ngengetaken kakang kula dasa moko sampun nidra Dewi Sinta garwa paduka. Mila mboten kekuatur kula malah Gunawan dipun ajar dipun cocok kelawan Candrasa netranipun Gunawan lajeng dipun popoh lempung suku kula kiwa lan tengen boten saged ngelawan babar pisan malah keporo yang tombol itu dipun tulungi sangat nomang kalau sampai nemai mah oh ya pati sini pun mau yang jadi suaniru sampun datus tekad kulo sampun datus tekad kulo sini pun pecah kesang kulo kulo namung abdi datang padu kok sang Prabu Bathara mau sini pun. Oh jeneng siro kenodin arani pinggat sokol negara kalepon dirojo nyun pengayoman Prabu Bathara ya tuh enggilo pun pulih manesua kendalu pelas marang si Gunawan pun poi bisa senadian po seduluri musuh orang tadi boy pengopo Gunawan asal waras Bali waras Gunawan pun poi bisa cakat kesini yang tadi gunduk lahir batin pecah kesang kula namung dateng paduka sinuwun Prabu Bathara ya tuh Gunawan tak terima kang dadi pasuwitanira dalah sinuwun sampun ngantos nampi pasuwitanipun nggih menika Gunawan jalaran menika musuh dulure musuh sinuwun wis sugriwa ora ngrungokno kang dadi aturmu babar pisan anggilo kuri pangeswa kendawo watoro yamung jeneng siro lan Gunawan kang sunudus minongko tuang ganing madyo bolo bedes ayuh den bibiti ambendung bengawan silu kanggo kinaryo dalan ing antarane ngalong kondro joko cowati titi mongso ing sun bakal boyong kewan ing sun Dewi Sinta sarwine teh kreta Joli Jepono mengguru anjilo duri pangeswa kedawu sinuwun. Sabdo pangandikaning Sang Prabu Bathara mau tindak yuk saking
kalenggan alon anggenya jumangka lir sidoro patrawiro.
semanjing kuni sanggar pamujo broto tinggalangkup sendakup cukup jukun utupi babat bimorosomo ono gondol tan kena den ambono swara tan kena den rumana rasa tan kena den ulu keplasing cipta sine dikrasa dhateng pangayunane Gusti sigep jero geger jaba yen yen bidal kumoro